satu terbis manis yang punya Kim Cil. Nggih, kadek sampun medal jam 12 Bapak Lurah nggih. Pak Suroto naik panggung. Mbah Suroto, katuran Pak Lurah minggah wonten bagian Batikan ada Nyampur Sari. Niki wau mengke gandeng loro jonggoange nak diprahmen nganggo lakon dangu Pak niki. Nganti adzan subuh kula. Niki mengke artisipun diparingi Mister Mendem kalian apa wau Mas? Saking Karang Taruna niki wau Mister Mendem kalian apa? Selenco. Oh, ya nakal tak jewer kupingmu niku. Oke, mengke kali lagu. Monggo Pak Lurah. Lagunipun apa niki? Suketeki. Mas. Suketeki. Mbak Yurut yo, Pak. Pak Lurah dipun rencangi. Tepuk tangannya buat Bapak Lurah Sumilan. Monggo adik-adik joget. Suketeki nggih Pak nggih. Nggih. Tolong, Monggo. tolong dibantu Mbak. Anjay saya bantu Pak. Ketiga. Tak sing ngalah trimo mundur timbang lara ati tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali Wasek. Jebule janjimu, jebule su